Gandane kang kembang kadung kelawan kembang kembang menor kongesmu harum winor lan oyot oyotan kadikusumo mang hambar hambar mawur kuku sing dupaku kangku malun kelun awur megolir membo batara pramesti ayu kang sulestya ayu kuning tansah nyang semke ati warang kaning katresnanku ukara ngerujet nolo lamun to kandek hamung ono impenku hamung tan pegat memujo nambani kangenku ing wauta kaya mangkono mboten kadya ing pagelaran jaba sang patih Harya Sengkuni sigra medhalaken gangsal pengrawit katinon saking Mandrawa Yai pabocaku Eko teman siro yai Ningkal lawan jeneng ing wang Hopo dosa ning pun kakang Siro yai Punapata mirahingsun prihatin waspogong micil tuhu tahatan pokarya om sengkan rinuk mokang gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati ing walale lale sumolale dadi alas-alas dadi wono duning dugrek manyar-manyar Adicuni apa kakang panemban durna wah gayeng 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 piye ang
anggon musuhan ana ing Karang Kadempel. Apa Kakang Semar iso diboyong ana ing negara Ngastina? Wah, nek perkara kuwi aku wis ento, tapi ning sayange dialangi karo ketek munyuk putih. Kakang Panemban Durna ngerti to watake ketek iki? Ya ngerti. Iki mengko nek perange nganggo Bala Kurawa ora bakal dadi. Iya no. Bala Kurawa kuwi nek sambatan ora bakal dalan. Ora bakal jalan. Nek wadya bola atas angin mesti jalan. Soale sing penting pas sedulurane kuwi. Mula dina samangka Mbah Harto sarunge dipindah slendro, Mbah. Mula dina samangka masa Baranga prajurit saka atas angin supaya ngalahi si ketek munyuk putih kuwi lan boyong Semar Brodhanaya. Nggih, yo santai mawon dijuni. Lang-lang griya mangun. Boten kadya ing padhepokan atas angin sang patih hantu bumi sigra kiprah solae kaya kidang anglumba kaya ula gemprong-gemprong kaya singa bareng kumricik swarane. Thank you.
Yo. Yo samnya cendro kura rupa hamangeses kadi angin pan sempal kaprapal selo selo kaplesat sato lumayung mangungsi kabiat kagodo kang joko joko bumi lelo lelo orang angguh wis capek capek kakang kakang patih hantu bumi kula pun sura sentika nyesuaken dawuh kakang kula pun sura gobang ngaturaken sugeng kula pun delang tak tungtung deles kadung dawuh kakang mula para adi-adiku kabeh ana ing atas angin kene melek o matamu jerengen gobokmu dino samengko pate sengkuni anggone bakal boyong Semar Badranaya jaluk pitulungan soko bopo pendito Durnaka sik kakak Semar Badranaya arep diboyong digawa ning atas angin apa ning negara Ngastina ana ing negara Ngastina dino samengko ayo podo putar rasa kesuwen ajeng benjang bidal dinten menapa sesuk dadak ngenteni apa sukret rampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng budal dino samengko nganggo sampak we Thank you.
Wah. Swenggon kulo macak baris kedadak petuk karo nyuk putih iki. Rambute dismir. Mayoh ngakwa sapa jenengmu mumpung durung mati tanpa aran he munyuk. Tambuh karo aku Satriya Pancawati Anoman kekasihku. Anoman Senggono Pedian loro jenenge. Anjani putra weh telu. Romo Handoyo Pati papat, kowe sopo limo, budek kuping. Tambuh kerawaku, tumenggung soko negoro atas angin. Tumenggung salukat katut barat, salukat katut barat yo. Sumingkiro aku golek iburonku. Ning kene ora ana kijang penjangan sing lewat buronku dudu kewan. Danyange tanah Jawa Semar Badranaya buronku.
arep ngopo kowe goleki Kiai Semar Bodrono ya arep tak boyong ana negara Ngasina Sabang sing iso mulyake negara Ngasina ora ana liya mung kejaba Kiai Semar Bodrono yo. Kowe bisa mboyong Semar Bodrono yo. Lamun to bisa nglangkai batange anu edan sengak omonganmu le. Kowe ora ngerti aku sapa? Wis mau wis kenalan. Oh iya. Wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Aja mung kowe rangkep posewu aku ora bakal mundur sajangah edan lambemu Mas. Kopat kapita kaya wong jolo rebutan kaya penjangan mati ora-orane. Tanganku ndarat nerbat ana ing cengelmu. Ora muntah getih, lek getih guroni biatangmu. Aja to nyenggol cengel tak sebul raimu lho. Yen ora rondo bojomu jo takon dosa. Wah, tenjong kirat nyawamu parat. Oh!
ini. Ingon-ingon kowe man. Ayo wong biar kowe. Hu ho ha hi ho. Rumangsaku nyekel ketek sitok wae angele kuwi lho. Gampang nyekel penyanyi malah. Sinden yo angel. Yo. Macem-macem kowe. Ho. Etian sirkus opo tak mau wegah gelem opo jeruk Etian ojo saru lo cah. Sahadat setan wali kobra prajurit atas angin podo mundur hantu bumi tandeng ono nganggo sampak biasa wae maju kokop getehmu
juo kene tak bedol kene wit cemoro mbuh dadimu kowe. Jowo ini tak idak cengang ucap Edian. Maju kene tangan kiwo mlebu kuburan mamprung nyawamu wanoman. Kudu joto-jotosan iki piye? Paman Sengkuni kulon nggir Mas. Wanoman pripun di dina samengko Kyai Badranaya nimbali Patih Sengkuni lawan Wanoman munggah ana karang kadempel ana bab kang wigati monggo kula dherekaken nggih. Thank you.
biat langeng kalang lanak laraman nang moncong